Sawut. Hah? Sawut. Sawut? Iya. Nih. Sawut apa? Belawa apa weh? Iwak irisan. Irisan? Bela. Ki pira iki? 1000. Kamu tahu? Kak. Kira-kira liwat kowe. Aku anu adem gak betah aku. Kowe gak adem. Endak iki. Hah? Endak karo iwak irisan ah. Gak adem kowe. Endak. Aku kok adem. Endak enak awak ah. Hah? Tuku jamu ah. Gak apa? Jamu, tuku jamu. Adem. Ambek iwak irisan ya. Hmm? Karo iwak irisan. Gitu ae. Aja njaluk-njalukno duwike. Nah, pira iki? 5.000 kabeh. Hah? 5.000 kabeh. Kok kamen? Susuk 5.000 akeh apa? Ya gak mangan iki ya gak adang iku adang kusuri awan. Apa berase? Dibeli. Ketane bek iki, ketane. Rengenge angwel. Kok brem ini? Coba ampun, lu ada tak kok pen. Ini 10 kilo pen. Putih. Aduh ini lho, ketane lho campur. Kalangan ketan aku. Rengenge angel. Alot. Ketan. Wes anu kates, anu gedang tak satengkel iku lho, gedang isik. Gak ana ketane. Pira ya gitu? Ndak ro ya. Karo. Ndak ro. Lha budal. Lho. Wes Mang. Wes, mari wes. Sawut kuwi. Iya. Wes ya, budal aku ya. Hah? Budal aku. Heeh. Dadah sik, budal Mas. Apa iki kan yo? Awan. Katese sampai pangan codot. Batang pae